kumpulane, kembulane, jagongane karo wong sing saleh so. Ben ketularan orang-orang sing saleh so. Allahumma. Nomor siji carane wong temenanan uripe bahagia. Nomor satu ciri-cirine adalah nang pegoyangan duwe ati sing apik, sing marai atine dadi ai. Nek atine urung ayem, tanggane gawe apa-apa sibuk nyaingi. Tanggane duwe apa-apa sibuk menginvestigasi. Sibuk golet eleke, sibuk golet alane. Mulane suatu ketika Kanjeng Nabi niku nate setelah sholat duhur, rampung sholat duhur Kanjeng Nabi lenggahan karo sahabat nang ngajeng masjid nang teras. Sahabat karo Kanjeng Nabi lenggahan di depan masjid, ternyata mambu breng-brengan, mambu ngungkuli, mambu bacin, batang, badeg, banger, mambu ne batang. Apa bu? Batang apa? Ngungkuli batange wedhus, ngungkuli batange unta, niki mambu nopo Kanjeng Nabi? Dening breng-brengan temen, aduh mambu ne bacin, banger, lecit, badeg. Mambu napa niki Kanjeng Rasul? Kanjeng Nabi dawuh, sahabat, iki dudu mambune batang wedhus, dudu mambune batang tikus, dudu mambune batang unta. Tapi kiye Allah lagi maringi pirsa, besok ana wong jedul kang alam kubur, kang alam barzah, mapan nang ora-ora mahsyar, mambu lambe tutuk mulut, bau mulute breng-brengan ngungkuli batang, mergane nang alam dunya senenge ngorek-ngorek salae wong liya, ngorek-ngorek uri pe wong liya, nyeritak-nyeritak na aibe kesalahane orang. Hari ini wong ngelek-ngelek, wong orang mesti nganggo lambe. Tapi lebih sekarang lebih kejam dari lambe. Nek lambe ketemu lambe, paling wong loro telu sing krungu, sing dicak ngomong sing krungu. Tapi hari ini wis dolanan setan gepeng HP, dolanan ketikan jari, sekali tul sejagat weruh, sekali tul sedesa weruh, apalagi nang grup mak-mak rempong. Leh, mak-mak rempong enggane jenenge Mariyati Mariyatun, tapi oli gawe jeneng grup apik banget, Besti. Jenenge apa grupe? Besti tulisane maning, grupe maning, ana sing arane macan ternak, mamah cantik nganter anak. Niku akhirnya nang kono omong-omongan, rasan-rasan dan sebagainya. Wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'da, aja seneng ngorek-ngorek salai wong liya, kaya dheweke bener-bener kaya iya. Wala yaghdab ba'dukum ba'da, apa maning nyeritak-nyeritak na eleke wong liya, ono nang ora-ora masar, mambune lecit, bateng, banger, badeg. Kue apa? Kue jare Kanjeng Nabi Allah maringi pirsa, kue besuk nang ora-ora masar, ono wong mambune batang ngungkuli batange wedhus, mergane nang alam dunya kue tutuk-tutuk kulon jenengan, seneng rasani eleke wong, seneng nyeritakna eleke wong. Ibune purun boten tak paringi dungu anti ngrasani, anti sewot. Mengko nek wis anti ngrasani, anti ngurusi wong liya, mengko sing timbul adalah uripe ayem. Allahumma. Ya mergane ora gampang urusan karo wong liya, ora gampang kepengin ngerti salahe wong liya, ora kepengin nyeritakna eleke wong liya, marahi atine dadi ai, marahi atine dadi ai. Tongane pripun masulin sarang-sarang Bu? Astaghfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat. Sebelah mriki astaghfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat.
nek jenengan lagi jagung dhewekan diperke karo kancane arep ngejak rasan-rasan niku jenengan waca. Insyaallah ora sidang rasani. Dadi ngerana wong lutik pundak arep ngejak ngrasani, yuk ngerti apa ora? Astagfirullahaladzim. Lil mukminin wal mukminat. Yuk wingi to lek tanggane kasih tuku motor. Astagfirullahaladzim. Apa iya? Wis astagfirullah apa? Iya. Astagfirullahaladzim lil mukminin wal mukminat. Niku dungo anding rasani, nek wis ora seneng rasani, ora seneng nyeritakna eleke wong liya, hasilnya adalah atine ayem tenang. Allahumma ya Robbal. Niku gambarane wong nang alam dunya senenge rasan. Rasan nyeritakna eleke wong liya, kowe marai dadi mambune apa Bu? Bateng, batang, banger, bacin, lecit, apa mending? Iya. Tapi sebaliknya, niki teng kitab Nikmatul Kubro diceritakan oleh Imam As-Suyuti teng kitab Nikmatul Kubro. Suatu ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi mencium aroma harum, ngungkuli kasturi, ngungkuli mesik, ngungkuli apapun kewangian nang alam dunya. Jeng Nabi bertanya, Jibril, kewangi temen, harum nemen, kewangi nemen, ke mambune apa Bril, ke anu aroma apa Jibril, aku rung taweruh, ana mambu wangi ngungkuli kaya niki, ke ranana nang dunya ranana, anu apa Jibril, ke sedep banget, enak banget, nikmat banget, apa Jibril, Jibril matur, duh Kanjeng Nabi, niki gambaran aroma ne umat panjenengan besuk teng ora-ora masar nalikane nang alam dunya lesane seneng maca selawat, seneng maca zikir eling karo Gusti Allah. Allahu Allah hu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Seneng zikir eling karo Gusti. Nomor dua, lesane nang pegoyangan seneng digunakan mangkat acara solawatan. Mangkat acara solawatan lesane sibuk, lesane sibuk anggone pada maca so. Ya ayyuhan nabi wal gaungka mundurri. Ya ayyuhan nabi wal gaungka mundurri. Anta imamul hadara sultanu ala ghaibi. Anta imamul hadara sultanu ala ghaibi. Allahumma salli ala Muhammad. Luar bi. Nomor siji urip sing ayem sing kepriwe ora gampang didikte oleh orang lain, atine ayem. Sing nomor dua, Dek Abid, kulon jenengan aja ngaku bahagia sing temenanan nang peguyangan, asale nomor dua nek urung ditresnani karo Gusti Allah, nek urung disenengi didemeni karo Gusti. Carane pripun? Kulon jenengan mulyakna tangan kanane pangeran sing nang alam dunya wujude wong tua. Dek Abid bin Bapak Kiryono Ibu Tin, mumpung esiana wong tua nang alam dunya, mumpung esi ketunggon nang alam dunya, ketunggon wong tua nang alam dunya, sebisa mungkin dadi bocah aja sekecap rong kecap waning gentak nyentak karo wong tua, sing manut sing bekti karo wong tua. Mergane setelah iman karo pangeran kon pada birrul walidain, api karo wong tua sa loron, termasuk Dek Abid besuk atau ziarah wali sanga Sunan Kalijaga Demak Bintoro, Sunan Kudus, Sunan Lamongan Maulana Ishak, Sunan Jumadil Kubro menika Mojokerto, Bangkalan, Madura tiparane ato-ato, sedangkan bandane ora setitik, duite ora setitik, biayane ora setitik, mangkat ziarah wali sanga Bu. Ibune ado-ado ziarah wali sanga Sunan Kalijaga sering napa mboten? Nate nggih. Ora sering tapi ta
tahu tapi nate. Ibu ini mereka Sunan Kalijaga Cirebon, mereka Sunan Cirebon saya Gunung Jati, Sunan Kalijaga Demak Bintoro, atu-atu diparani anu ngapa bu? Ziarah Wali Sanga pamrieh karpe apa bu? Derek-derek ngalap, derek-derek ngalap. Zarene ibu ne masyarakat peguyangan Zara Wali Sanga katanya ngalah barokah, tapi barang tak perhatikan orang pati yang ngalah barokah. Nomor siji pamer seragam, senajan urung lunas. Nomor dua selfie. Nggo status profil WA, harus status WA profil. Halo guys, masih bersama Mariati guys. Yeah. Sing nomor telu menghindari pekerjaan rumah. Sing nomor papate jerene ngalah barokah. Tapi kula matur, kula jenengan ado-ado maring Sunan Kalijaga biayane ora setitik bu. Biayane ora setitik ado-ado Wali Kalijaga diparani, Sunan Gunung Jati Cirebon diparani, Sunan Lamongan Maulana Ishak diparani, Sunan Jumadil Kubro, saya Jumadil Kubro, Mojokerto, Trawulan, Troloyo diparani, jare ini katanya ngalah barokah. Tapi kalau matur, jenengan aja arep-arep barokai Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokai Syekh Soleh Darat Semarang, aja arep-arep barokai Syekh Bangkalan mereka, apabila kulon jenengan sibuk atau nganang-nganang di pelalai ziarah kubur atau nganang-nganang biaya ora sedidik, tapi kuburane nang peguyangan kuburane wong tuane dewek ora tahu tizia, ora tahu tizia. Silakan ayu pada mangkat Sunan Kalijaga, ayu mangkat Sunan Kalijaga dadi ngerti ngaji sejarah, ngerti Sunan Kudus, iya asalkan utamakan dulu wong tua. Mergane kulon jenengan bisa nampak tresnane Allah apabila kulon jenengan bisa mulyakna wong tua. Ridallah fi ridha walidin, sukhtullah fi sukhtil walidin. De abid, ridallah fi ridha walidin, ridane Allah ing dalam ridane wong tua, bendune Allah ing dalam bendune wong tua. Mulane siji, dadi wong aja ngaku-ngaku bahagia temenanan asale urung duwe rong perkara. Apa mau? Siji duwe ati sing ayem, nomor dua ditresnani karo Gusti Allah kanthi lantaran mulyak-mulyak nawong, mulyak-mulyak nawong Allahumma. Kemudian ada empat cara dan kriteria bahagia sing sejati. Arba'un min sa'adatil mar'i, kehidupan rumah tangga sing digalet adalah uripe sakinah mawaddah warahmah. Lah carane apa ben keluargane samaraba sakinah mawaddah warahmah? Arba'un min sa'adatil mar'i, ada empat kriteria cara-cara kiat membangun rumah tangga yang bahagia. Nomor siji adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Saya ulangi, nomor satu adalah ciri-ciri keluarga bahagia. Nomor satu adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Ya kue seorang laki-laki kepala rumah tangga, kon padang apa? Zaujatuhu solihatan, kon padang duwe bojo sing solehot. Nang umah sing solehot, nang jaba sing soleha. Aja diwalik. Ngur nang jaba enang jerong umah karo bocah tutupan karo korden. Sekujur tubuh ditutupi begitu metu umah wala kerudungnya dicopot rambutnya dicetak pengaya pitik telungi buan. Le kudune sing bener nang jaba di luar sana ibu-ibu dandan sing solehah nang jaba tapi nang jero karo bocah sing so. Ya yeah, darani nomor satu antakuna zaujatuhu salihatan, ya kue kon padan duwe bojo sing salihah. Lah sing lanang ya sing sol, sing sol. Sing nomor dua setelah pabrike apik, nomor dua adalah produke nopo niku? Wa auladuhu abroron, auladuhu abror nopo gue wujude pabrika wis soleh soliha, maka produknya juga soleh soliha, wujude keturunan anak-anak sing soleh ciri-ciri anak soleh soliha hubungan dengan empat perkara saya diling-iling. Ciri-ciri diabit, ciri-ciri anak yang soleha apabila soleh soliha, apabila empat hal hubungan dengan empat hal saya.
Nomor satu adalah hubungannya dia dengan pangeran. Berarti apa? Mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon pada nyembah ningin nembedo nyuwun karo Gusti. Jadi resep donga ijabah adalah kon pada sujud dingin, kon pada nyembah dingin, nepai pada nyuwun. Tapi nek masyarakat peguyangan macam Fatihah kewalik, iya karena stain wa iya karena butuh. Maksudnya kepriwe, Gusti Allah kalau nyuwun nek kon nek Gusti ijabah nembe gelem sud, nembe gelem nyem, berarti le macam Fatihah kewalik. Singkutune iya karena butuh wa iya karena malah datine iya karena stain wa iya karena nek ngarepe diwalik jangan salah murine juga diwalik karo Allah lam alifa ilang datine wadhalina wong wong sing sesat naudzubillahi min. Nomor dua hubungane karo wong tuane dhewek terutama karo ibune dhewek. Bocah lulute maring ibu mergane apa mergane nang wetengan bewis sangang bulan 10 dina nang 10 dina nih bocah lahir nang patang bulan ada pendidikan seorang ibu lho niki mulane bocah kayang apa ora ado kang wong tu wani biru abaakum tabirukum abnaukum bocah modele kayang apa ora ado kang prilakune wong tua kacang ora ninggal kulite kacang ora ninggal lanjaran ora ado kang kulite ora ado kang wit witane tegese singarane hasil ora ado kang sumber e ngenapa nggih la nggih wong tuane kampret anake kalong wong tuane nyopet anake nyolong ngenapa nggih ora ado kang prilakune wong tuane biru abaakum tabirukum abnaukum bocah model e kaya ngapa ora ado kang wong tu wane nek sapet cilik acara prenatal sebelum lahir bocah nang wetangan ibu mbak-mbak niki direngok nanduk nyong arep ngomong wong wadon kita rungok nang mumpung sing ngaji pirang-pirang anak sing urung bojo anak sing wis bojo pindho anak sing telu barang kemaruk banget bisa ya mbak-mbak sing urung nikah tak kandani tak ceritani ya kulo ngaji ya agama ya Jawa mulane di saring sing temenanan wong wadon apa bu nek urung bojo nek urung apa nek bisa nek apa iya nek bisa nek urung bojo kue aja seneng ngerok alise dewek kadang kala dikerok alise digambar karo pensil alis maksud kayak kelabang gae menjare nemen apik kue nek cara ilmu Jawa pantangan ora ilok cara wong Jawa Barat jerene pam pamali ora il ngerti ora ilok jajan 500-an sing disunduk-sunduk ngecil anggar panganan mudeng ya bu ya iya kue ora ilok maning mengkol nek kue mbojo mergane kue alis mengko kena dikerok kena dikerok kene bagian meriki siram meriki pojokan rambut kue nalikane sampean mengko dirias dadi peng nganten nomor dua nek besuk sampean hamil hamil bahasa Inggrisnya the meteng sampean hamil ngandeg garbini kue teling-eling aja seneng metu wayah-wayah wengi sike wis luntur aturan kue wis luntur gara-gara zaman semakin maju ibu-ibu acara pasar malam dilala bojone meteng sing wadon kepengin nyidam jenenge wong nyidam jenenge bayine ngiler pak apa nyula nyidam apa sih kemarin pasar malam tuku apa pentol sing ana baksone pendol sing ana ora bakso sing ana pen iya akhirnya wong melu mangkat silakan tuku pentol monggo mbok ya aja melu mergane nek wengi wengi kue akeh sukerto akeh memolo akeh sawan nang dalan-dalan sing arane sawan pirang-pirang ana sawan penganten ana sawang mayit sawan mai mayit mulane jenengan berlayat rampung tilik wong mati aja langsung turu ajar langsung mangan-mangan kon pada wudu dise syukur-syukur atus nek ora ya wudu anger cara wong gemien le nyuceni karo geni tangane digarang sing diwaca Pak Masulin mumung lagi cerita sing diwaca adalah surat Wailul berarti alhu alhum
Maza wailul diwaca niku niku nggo ngilangi sebel puyeng mergane wong mati sawane akeh, wong pengantin juga sawane akeh. Kenang apa? Wong nek mangkat kondangan acara pengantenan salaman karo penganten bali ngomah aja langsung mangan disit. Kon badang apa? Kon badang apa? Wudu. Kon wudu. Muru penganten kepengin. Ini parah. Iya, ini parah. Ini parah. Kon pada wudu. Lah nek ora kepriwe ya mbok menawa mangke kenang sawan penganten. Lah sawan penganten sih kepripun ya marai dadi kepengin dadi penganten maning. Mula nek kon pada wudu berlayat keteling-eling berlayat telik wong mati tazian niko kondur dalem mulane cara wong guna nang ngarep umah biasane ana padasan. Dadi sedurung mlebu umah kon pada sesuci nggih Bu nggih. Nang ngarep umah tawa nang pojokan kan biasane ana padasan go wudu. Dadi kang di papan lunga-lunga aja langsung mlebu umah langsung tapi kon pada resik-resik kon pada wudu kuwi nggo ngilangi sebel puyeng ngilangi sawan sing nang dalan da dalan. Wengi-wengi wong hamil pantangan cara ilmu Jawa aja seneng keluyuran wengi mergane apa sawan nang dalan pirang-pirang nggih nggih. Terus berikutnya pelajaran adalah karena anak ora tokang wong tua umur 4 bulan diwacakna Quran sing surat pitu atawane sholawat ngundang bocah pondok bocah yatim atawa terserah kon diwacakna surat sing pitu nggih surat sing pitu diwaca nggo ngapa ben niku bayi kesasaban barokah al Quran nggo pitung bulan acara maning tangerki nggih napa nggih Bu patang bulan cara kene apa jenenge ngapati gawe kupat gawe lebat nggih anak kupat anak lebat ku sih maknane apa Mas Zulin kupat lebat maknane wong kepengin suripe selamat kon pada kupat ngaku lebat karo Gusti Allah nomor 2 kupate kupat selamat kupat cinta kupat lebat sapa kupat lebat ngaku lebat kaluputan di ngapura pangeran kupate kupat cinta sapa ngaku lebat dicintai pangeran kupate kupat selamat ngaku lebat selamat dunyane selamat akhir rate ngopo cai lahir pitung dinane bar lahir pas lahir bar lahir kuping tengen adzan kuping kiwa iqomah apa mung kowe tok mboten nek saged sing lanang ngerti ilmu ketika bayine lahir kenging pelajaran mas-mas calon suami ketika bayine lahir kuping tengen adzan adzan mas mbok liru takbiran adzan ngulak keliru takbiran adzan kuping tangan adzan kuping kiwa iqomah orang mung kowe tok mboten bayi ini digendong dilus-lus dada nenang bapak utawa ibu karo diwacakna alam nasrah surah alam nasrah gini apa nggih ben ngapa ben bocah mangke ditulungi anak apa ditulungi diayomi dipayungi karo Gusti Allah niku sangune wong tua sapete bocah metu nang petangi biung manggon nang alam dunya niku nomor 2 adalah hubungane apik karo wong tuane dewek terutama karo ibune dewek sing nomor 3 hubungane apik karo kanca batir dulur tangga teparo nomor 4 hubungane apik karo bocah cilik yang tadi dikatakan oleh grup-grup kita sim tuturur hadroh niki nopo kalimate kaping telu asik kaping telu asem bocah cilik-cilik koko marang sedulur gawe becek kaping papat ramal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang abu kaget ing wong tua ni kangen ni sana alus ganti kane kapin romulia kaget ing wong kaping telu asik ing bocah cilik-cilik
Guna auladuhu abroron kon padan duwe anak nang peguyangan sawise pabrike wis saleh saleha wong tuane apik maka produke kudu sing saleh saleha sing ciri-ciri anak saleh saleha sing patang perkara napa siji hubungan ning karo Gusti Allah loro karo wong tuane dhewek terutama karo ibune dhewek nomor 3 hubungane apik karo kanca batir dulur tangga tep paro nomor 4 te hubungan apik karo bocah cilik cilik nyayangi mengasihi menyayangi bocah cilik cilik Allahumma Allahumma berarti dadi ya bocah dek abid aja ninggalaken telung perkara siji pitutur loro piwulang telu pituduh apa bu pitutur piwulang pituduh baleni pitutur piwulang pituduh telu ki maksudnya apa Pak Kulin nompak Mas no Pak Kulin siji pitutur pitutur niku adalah tutur tembung omongan kandane nasihate wong tua nomor 2 piwulang piwulangi guru nang pesantren, nang madrasah, nang sekolahan, nang SD, nang PAUD, nang TK dan sebagainya itu piwulang. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Laula murabbi nek nang peguyangan tidak ada murabbi rohina tidak ada guru-guru kita lama arafna rabbi, mungkin hari ini kita masih nyembah kayu watu, ora kenal karo Gusti Allah. Mereka ini langkah sing ngelantari bisa kenal karo Gusti Allah. Nomor 2, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau di paguyangan tidak ada ulama, orang yang berilmu, lama arafnal anbiya, kulun jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng
bisa nek kenal karo Kanjeng Nabi jare sapa ya? Jare para kiai, jare para ulama. Ngerti Kanjeng Nabi lahir gandane wangi. Jare sapa? Jare Syekh Ja'far Al-Bar Zanzi sing ngarang Maulid Al-Bar Zanzi. Ngerti Kanjeng Nabi mulia Kanjeng Nabi ini itu gara-gara sapa? Gara-gara Syekh Wajihuddin Abdurrahman bin Muhammad Ad-Dibba'i. Ngerti niki-niki jare sapa Kanjeng Nabi seperti ini? Jare sapa? Jare Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sing ngarang Simtud Durar. Gara-gara jare sapa? Jare para ulama. Kulo jenengan kenal karo Kanjeng Nabi ya gara-gara para ulama yang ilmunya beliau sampai sanadnya keilmuannya kepada Kanjeng Nabi. Mulane ana kalimat napa? Laulal ulama lama arafnal anbiya. Kulo jenengan nang peguyangan orang ngerti apa-apa kejabane diparing ngerti karo para guru, karo para ulama, karo para kiai. Muga-muga selamat dunia akhirat. Allahumma derek gatholan sarunge kiyaine. Allahumma ya robbal piwulang. Nomor telu, pituduh. Pituduh itu apa? Pituduh adalah pituduhing Gusti. Tanda-tanda dari Allah, erang-erangan dari Allah, ngimpi misalkan ada ngimpi atau langsung ditunjukkan oleh Allah dalam keluar, cuma kaceke bisa maca apa ora? Kulo bisa maca, kulo jenengan bisa maca petunjuke Gusti Allah, tetep kudu direwangi. Rewangi apa? Direwangi kelawan pituture wong tua lan piwulange saking para guru, gurungku membaca petunjuk-petunjuk saking Gusti. Contoh memberikan pelajaran orang dulu misalnya Sunan Kalijaga. Eh masyarakat Peguyangan, pripun Mbah Sunan? Kowe dadi wong sing apik ya. Carane pripun? Wong apik nang Peguyangan simbole jempol. Jempol wong nek nuduhaken jempol berarti hebat. Jos mantap, hebat jos. Jos. Biar silaturahmi tidak putus. Iya, pinjam dulu 100. Jos. Mantap, hebat. Tapi wong bisa dadi jempol ana prosesnya ora simsalabim abrakadabra. Apa prosesnya? Empat jari sebelum jempol. Ana jentrik, ana jari manis, ana jari penunggul, jari tengah, ana jari penutuh, telunjuk, nembe dadi jempol. Ngandane orang dulu Sunan Kalijaga orang elangil. Jempol, kowe dadi jempol mas, pripun Mbah Sunan, ben kowe dadi jempol carane papat, pripun? Jentrik, jari manis, penunggul, penutuh. Mulane penunggul dipatah ini menora sombong. Ono dongi ngendik-endik si penunggul patenono penunggul upo opo dosane dosa ngungkuli sasomo ojo di ndak kualat. Layo bener kandamu lali sumber ketiwasan. Iya. Paico, paico, ini paico, paico. Ya mbak ya. Kowe iso dadi jempol pripun Mbah Sunan? Siji, kowe lakonono jentik. Jari apa jenenge keling? Kelingking ya mas ya, yang ngerti ini jentik. Jentik maknanya apa? Wong bisa jadi jempol paling dasar-dasar adalah kon pada terbebas dari perkara jentik. Apa gue aja seneng otak atik barangi lian, aja seneng nyolongan. Ora ditalili wasariku tu fakta ngain dia guma. Wong lanang watu njing nyolong nganti ketok ta ngane. Niku Quran, niku Quran. Jenggali joko mboten langsung niku, tapi dengan proses yang indah. Kowe ben selamat, aja siji. Ya kowe ada, napa? Jentik. Ben selamat adalah aja seneng ngodrak atik barange lian. Oh nggih Mbah Sunan, wis bebas dari perkara nyolong. Nomor dua, kowe dadi wong sing manis. Kaya sipate Kanjeng Nabi, akhlake sing apik. Menyebar rahmat lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaya sipate Kanjeng Nabi tutur kata yang indah, aja gampang misuh-misuh, aja gampang ngomong kasar, aja gampang menghakimi orang lain gentak-gentak dan sebagainya. Tutur kata sing apik. Ngandani ning sing apik. Apik. Nomor tiga, penunggul.
Jadi wong sing unggul, barokah sholat, barokah ngaji, tambah ngilmune, sekolah tambah kepinteran, barokah kerja cari uang, jadi tambah bandane, unggul dunyane, unggul ngilmune, apa yang kita punya, khairun nas anfa'uhum linas, kita punya banda karo bandane, wong sing bisa awe banda ya wong sing sugih, wong sing bisa awe ngilmu ya wong sing pinter, apa yang kita punya, kita tasarufkan kepada yang membutuhkan, kita punya tenaga ya karo tenaga, orang tuai banda, orang tuai duit, orang tuai ilmu, tuai tenaga. Karo tenaga, nih apa yang kita punya tasarufkan untuk kemaslahatan orang lain. Khairunas anfa'uhum linas penunggul. Siro dadi telunjuk menunjukkan kebaikan kepada orang lain. Nembe siro dadi jempol, pentol, hebat, mantep, jos, hebat. Niku Sunan Kali Joko cendrik aja seneng nyolongan aja otak-atik barange lian lah cendrik nggo ngapa ya paling nggo dudul silite pitik jen cendrik ora jari manis akhlake sing indah nggih nomor 3 penunggul ayu sing unggul bandane lah ngilmune lah bareng wis duwe ngilmu aja sombong sombong bareng duwe banda aja sombong sombong dengan cara apa tasarufkan harta kita, ilmu kita untuk kepentingan orang banyak, apa yang kita punya, kita tasarufkan bintati ngamal dunia akhirat nembe dadi jempol, mergane dunia akhirat kecekel siro dadi jempol selamat dunia akhirat niki nopo warisan ilmu saking Sunan Kali jaga Allahumma maning, wong nang alam dunia aja sombong, pripun Mbah Sunan, wong gue bakal mati kabeh, nggih, nek wis mati dunia ora digawa banda ora digawa mobil ora digawa napa nggih Sunan iya mulane wong mati dipendem nang kuburan kae seturung diuruki karo anjang-anjang karo lemah diganjel duru karo lemah diblondo-blondo warisan Sunan Kali jaga arane gelu maknane apa wong me mati pedhot kape ngamale pedhot kape salate ora sang apa-apa ora sang ngamal apa-apa gelu tapi ora tugel perkara telu kan kepenak dirongokna nggih Mbah Sunan iya dasare nopo? Lah niku ngomong perkara dasar berarti lebih dari tingkatan itu. Lebih dari tingkatan itu. Lah nek siji amal jariah, loro ngilmu sing manfaat, telu waladin sholihin yad'ulah, anak-anak sing saleh-saleh nang peguyangan, besok anak matine wong tua, anak-anak padha nyekel Quran, padha nyekel Fatihah pada nyekel Yasin dongak-dongak na wong tua dadi bocah sing kelingan karo wong tua Allahumma wonge mati tugel kabeh ngamale illa kecuali telung perkara illa min zalazin kecuali telung perkara gini ku cara Sunan Kali jaga mengajarkan gelu wonge mati tapi gelu pedhot kabeh ngamale tapi gelu ora tugel perkara sing telu amal jariah. Jariah niku nopo? Jariah sekang tembung jari artine tangga teparo. Ya kue ngamal kebaikan sing kena dirasak na manfaate karo tangga teparo. Nomor 2 ngilmu sing manfaat. Misal kulo ngaji teng peguyangan carane belajar nandur rambutan. Carane belajar nandur rambutan. Kulo ngaji ini kan ngilmu dunyo. Tapi biasa teti ngamal akhirat. Baru kait bisa panen rambutan, didol rambutane, kenanggo makan anak bojo, nafkai gelu, warga dunyo sing dinate sebagai ladang akhirat. Ad-dunya mazru'atul akhirat. Dunyo adalah ladang untuk bercocok tanam, panen nenggo kepentingan akhirat. Kulo belajar nanem carane nandur buah, nang peguyangan. Kulo ngaji misalnya kali Pak Kasdono. Pak Kasdono kulo warai carane nandur niki-niki. Siap Mas Ulin, kulo ngaji kali Pak Kasdono. Pak Kasdono ora eman-eman. Ge carane kaya gie kang wis gedhe kaya gie wis hebat. Bareng kula ngerti ilmune saking Pak Kasdono, kula mulih teng Cilacap bali maring Karang Rena mau Cilacap, kula mengajarkan kepada anak-anak kula, kepada dulur-dulur kula carane nandur sing apik, panen buah sing apik bagaimana caranya ben rembuyung apik woh-wohane, manis rasane kepriwe carane, kula tularaken ilmune. Nun sewu senajan sing ngajari kula sampun sedo, tapi ilmu saking Pak Kasdono sampun kula aturaken kepada anak-anak, anak-anak mengko yo duwe bojo, duwe anak bisa makan anak bojo gara-gara nandur bu. Dadi petani bu, buah ngilmune ora ilang. Piyayine sampun sedo, tapi ngilmune selalu berkembang biak, ngilmune barokah. Wong sing ngajari ngilmu niku
ora pedot ngamale tapi selalu oleh kiriman pulsa, kiriman ganjaran kang alam dunya, mulane aja pelit-pelit perkara ngil, muga-muga ilmune manfaat tur nggawa barokah. Allahumma. Sing nomor tiga Dek Abid, sing digadang-gadang kali Bapak Kiryono adalah Dek Abid pinter, akhlake apik. Kaya sifate Kanjeng Nabi mulya-mulya nakaro wong tu wane. Allahumma mencetak anak soleh orang barang wis gede. Tadi saya katakan dari awal wiwit kandungan patang bulan diwacana Quran, diwacana solawat, syair. Mulane sapet san iki mbak-mbak sing urung bisa syair solawatan, ayo kita belajar karo mas-mas grup hadroh dari mana saja, dari Pemalang, dari Moga, dari ini itu, ayo kita belajar bersama-sama, mangkat majelisan, mangkat maulidan, mangkat ini itu perlu ning ala barokah Kanjeng Nabi. Dadi ngerti selawat, dadi ngerti syair. Petangi gede ora karepe dangdutan, bae. Petangi gede ora karepe rungkat sing di nyanyek-nyanyekna, tapi ngerti syair. Petangi gede warahaturuhi ronjang kurang bingkong udunlilah zaikum ma'izi bingkong amutu wa ahya ala hubbingkong وَضُلِّ لَدَيْكُمْ وَعِزِّ بِكُمْ وَرَحَةُ رُوحِ رَجَاءُ رَبِّكُمْ وَعَزْمِي وَقَصْدِي إِلَيْكُمْ dawam barahat rohi roja kurbikum azmi wa qasdi ilaikum dawam salamun salamun kami kil khitam alaikum uhaibabana ya kiram wa man zikruhum un sunafi walam wa nurul lana baina hadal ana musallatum minallah al-fasalam ala al-mustafa ahmad syarifil maqam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Quran. Toha diwaca surate cara sing pitung surat napa cara jenengan Yunus, Yusuf, Maryam, Yasin, Waqiah, Al-Kahfi, Al-Mulk dan sebagainya kulun jenengan ngerti kabeh-kabeh nikuti wocop dalam rangka ben kulun jenengan kesasaban barokah Gusti lantaran Quran. Quran kalam-kalam Gusti Allah diwacana selawat ben kesasaban barokah Kanjeng Nabi. Mas tapi nyong seneng dangdut priwe ora apa-apa sing seimbang. Ya kala mangsane selawatan, ya kala mangsane seneng lagu-lagu sing zaman sekarang. Ya kurang sekedar hiburan, sekedar hiburan. Tapi lebih dari itu adalah sing seneng selawatan. Dadi bayi nang wetengan barang gede karo disusoni haula ini kamila ini rong tahun nyusoni bocah, bocah diwacana karo disusoni oleh ibu, karo diwacana Quran, wacana selawat. Apa lagunya apa Bu biasanya nang teng peguyangan? Momo jalomo piye tak turutane tak usahane aku ramah salah
kon perjuang dewe. Sing penting kowe jal balai ini ngomong jalomo piye tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dewe. Sing penting kowe bahagia ini. Berarti apa? Sing penting husnul khotimah. Muga-muga Pak Roka Ngaji senang sholawatan, senang zikiran, kulon jenengan mati nih nang alam dunia tuh mungkin bincang tang alam barzah. Selamat dunia lan selamat akhirate. Allahumma. Nomor siji antakuna zaujatuhu sholihatan duwe bojo sing soleh utawa sholihah. Nomor dua adalah wa ayyakuna auladuhu abroron duwe anak sing soleh-soleh diabit. Sing nomor tiga adalah ayyakuna hulatouhu ma'asholihin perkumpulane kembulane jagongane karo wong sing soleh-soleh ben ketularan orang-orang sing soleh-soleh. Allahumma. Sing nomor papat wa ayyakuna rizquhu fi baladihi nek bisa golek ta rezeki nang negarane dhewek. Berarti ngelarang maring luar negeri mboten. Ayo maring luar negeri wong nyatane karena bandane rezekine gede alhamdulillah. Tapi ulama-ulama memberikan pelajaran nek bisa ora ya kepriye maning nek bisa golek ta rezeki nang negarane lurua bandar rezeki nang negarane dhewek syukur-syukur nang kabupatene dhewek syukur-syukur nang desane dewek maksudnya rezeki sepira mbura tapi dinikmati ketemu anak bojo saben dina ben atine ayem nyawang bojo atine ayem nyawang bocan dina dina sing ado maring anak-anak rezeki gede iya tapi tetap menahan rindu dengan geluh warga ngene apa nggih wong ado maring Taiwan maring Korea gensana yo gensana maring ana dilakoni ya tidak lepas tetap untuk kebutuhan gelo warga do maring Malaysia diparani oleh rezeki luruar rezeki maring adonganan yo tetap ujung-ujunge nggo nyeneng na bocah nyeneng na bojo nyeneng na gelo warga maksude nek bisa nang apa rezeki nang negara dewek ayo kita cari kita luru benda nang negarane dewek maksude ora adoh kang gelo warga tidak jauh dari pantauan gelo warga dadi bocah terpantau termonitor bojo ya terpantau termonitor. Allahumma semoga-moga masyarakat Paguyangan istiqomah ibadah rezeki sing kata berkah turah saged tumbas lemah tumbas sawah saged tindak kulon jeneng teng Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Allahumma. Nadane bayati kita sarang salawatan ben tambah membahana di udara masyarakat Paguyangan anggone demen cinta mahabbah karo baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. القلب متيم بطه النبي وصلى وسلم على طه النبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي Yeah.
فاطمه الزهراء بغني جدل كبرى barokah masyarakat pegu jangan kanti pegu jangan berso lawat mugi-mugi di abid akila mufti dadosolah ringkang soleh laringkang alim kesasaban barokai kanjeng nabi berkahi sayyidul anbiya berkahi baginda nabi ibrahim alaihissalam khalil rahman allahumma al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kagem keluarga masyarakat peguyangan Bobo Lurah Bobo Kastono dalam setui masyarakat mugi peguyangan tambah adem ayem tentrem guyub rukun. Pembangunan semakin merata, masyarakat semakin makmur, gotong royong, samad sinamatan, hurmat pakurmatan, dayan tinayan saling menghormati. Allahumma al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malikumiddin. Iyaka na'udhu wa iyaka nasta'in. Ihdina suratul mustaqim. Suratul ladhina an'amta alihim. Ghairil maghdubi alihim. Waladhanin. Amin. Dungu sarang ibu nggih. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Monggo, amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Karimina wa Syafiina wa Kulina wa Dirina wa Mulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khusirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma tikummi. Allahumma tikummi. Innahum la ya'lamun. Allahumma dhikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma dhikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubaliguna biha salkhan min salli fiha itibah badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afatan fid jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan inda al-madina wa mikfaratan ba'da al-madina. Allahumma hawin alina fi sakaratil al-madina wa najatan minan nar wal awang inda al-hisab wa tahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillah. Assalamualika ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualina wa ala ibadillahi salihin. Ashadu ala ilahi lallahu wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Moga-moga berkah paguyangan berkah bandar bolang. Allahumma matur nuwun sedaya para rawuh masyarakat wonten ing kuyang babolora dolo perangkat miwab masyarakat moga-moga barokah lepat kula pangapunten matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.